sudah di-subscribe by Mojang. Nah, jangan lupa di komen dan di subscribe Paimo channel. Pokoknya jom barang ya. Nah, ijek ya digawek. Niki sesepuh, niki sesepuh windi niki, Mbah Nyaman niko. Winangka mewakili Pak Kadus, Ibu Kadus Mas. Sesepuh Mindi niki. Oh ngaten Bu Mbah nggih. Niki kajatan mengke tiang Mindi mawon Mbah kang sing ngrupeng mriki mengke. Oh pelem-pelang nggih. Lah mriki penduduk pinten kakak Mbah? 240. Oh nggih nggih. Berarti 200-an nggih. Paling gede mau nggih mulane di kerupung tiang tigang desa nggih niki. Wah nggih, tesih mampu saya kuat ya. Niki rutinan tahunan apa dos undi, Mbah? Sedekah. Oh, ngoten nggih, sedekah. Pedak do panen. Oh, nggih, setiap dinten apa niku, Mbah? Jumat Paing. Oh, Jumat Paing. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, ngoten nggih, setiap Jumat Paing diantenaken wonten senjang mriki nggih. Oh nggih, kersane. Oh nggih. Kangge minangka mensyukuri nikmat nggih diparingi rezeki lajeng kajatan wonten mriki nggih. Oh. Kowe nang kene ape kuwi? Kajatan apa nunggone ambeng? Hah? Lho. Kowe wong kene apa wong ndi kok nunggone ambeng iki? Oh, yoker. Waduh. Ora ene bature kok wis nglumpuk dhewe. Oh, ngijeni kok. Bali era kabotan gowo iki kok. Walah ya beneran. Dhisik ngijeni yo. Diborong dhewe kok ya. Wah. Melimpah panenan. Amin. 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 Dari masyarakat Dukuh Mindi mengadakan sedekah bumi setiap hari Jumat Paing satu tahun sekali dan dikabulkan tiga dukuhan ya, antara Dukuh Kedung Glagah, Dukuh Pelem, dan Dukuh Pelang silih berganti untuk mengabulkan hajatnya yang posisi ini di Dukuh Mindi. Karena begitu antusias masyarakat untuk mendukung mensyukuri nikmat yang telah diberikan rezekinya dan ini dikasih satu waktu untuk demi mensyukuri nikmat yang telah diberikan pada masyarakat dan dengan mensyukuri nikmat itu dengan sedekah bumi setiap satu tahun adakan di Senjang Mindi. Begitu guys, sekilas info. Lho matur nuwun Bu nggih. Ah pinaka sesepuh wonten ngriki matur suwun sanget. Barokahipun mugi-mugi sedaya kula wau dipun hidayahi saking pangeran ngoten nggih, sedaya dipun tebihaken saking tolak balak bilahi sedaya masyarakat tentrem ayem ngoten nggih. Matur suwun sekang semanten saking Paimo Channel.